Ing dalam nalika semana uga Sangkuni wonten ing mriku lan mangertos omongane Resi Drona marang Bratasena. Sabanjuring Bratasena budal, Sangkuni medal lan takon marang Resi Drona babagan apa kang dirembuk Resi Drona marang Bratasena. Resi Drona mangsuli marang Sangkuni yen dhewe ngutus Bratasena utawa Werkudara marusi kayu gong susu angin lan Drona uga ngrumusake Bratasena. Lanjut. Sampean nih. Oke mas. Nonton apa? Mas kan Kresna karo Pandhawa, terutama Bratasena. Mas kan dikon Prabu Duryodana gawe nglarake Bratasena to mas. Nek mau nang Bratasena ya wis. Lho, wis nglarake apa buktine mas? Buktine Bratasena wis tak utus menyang gunung Candra Koko. Dan nek kono wis meninggal. Tentu. Lho, kok priye kok belum meninggal? Dan gue nek masalah meninggal gue urusane karo sing ning atas gue ora tanggung jawab. Ah, lu gedes. Wah mas, aku pengen ngikuti Bratasena. Delok pamit. Bratasena banjur mangkali kedang percaya Candra di muka goleki kayu gung susuhing angin nanging ing perjalanan Bratasena ketemu karo loro buta sing nyerang. Kenapa? Akhirnya Bratasena menang banjur Dewa Indra banjur kuwi. Tak ngerti. Loro untuk kuwi aku lan Dewa Bayu. Kuwi mung perumpamaan. Lah Tak nuliskan dhuwur ke bareng. Bratasena, kayu berbisik kalap, gung berbisik gede, susuhin angin berbisik gede napas. Tarap sing gede mau tuh, tarap sing gede mau laksana. Rasi lan gantin, wes marana. Ono kula mboten marem. Bratasena mula main marang dulu. Bratasena banjur balik Hastinapura, nemuni Guru Drona lan Guru Drona kaget tak kapiran amarga Bratasena isih urip. Ini enak dari. Oh, ini kan alhamdulillah kula sampun ayo khusus sing ngene. Pangkate kula sampun di Bayu lan Bayu Jo. Nanging kayu khusus sing angin iku apa bapak? Nanging prampur tapi orang kali rambut tak kesi. Gue kudu boleh mengajar tau. Kawir tau ing samudra Muhammad. Bimo sing duweni jiwa sawang murid
tanpa pitakon banjur nglakokaken titah saka sang guru. Dheweke mangkat nuju panggon bebayan sing wis ditentokake dening Resi Drono. Bratasena banjur nemuni ibuke kanggo njaluk pamit arep budal menyang Tirta Pawirta. Bagus, Bratasena kene ya. Ibu, Iki rasa sama lu nak kenapa belainmu menang-menang gue tak kandani guru zona iki apa gurune wong perang gitu lu batin nang ibu, tadi aku jauh ibu loh. Kalau gimana gini? Tadi kok ngomong itu loh, bu. tak kandani iki pergi kalangan kowenan ya Allah Bratasena. Bu, jalan yang mati udah aku nih. Aku suka gini ibu. Kalau aku mana ibu, yang nonton, apa ya? Banten. Sadurung lunga kabeh sedulur Bima ing Pandhawa 5 termasuk Arjuna larang lan wanti-wanti menawa kabeh kuwi mung jebakan wae. Nanging Bima utawa Werkudara tetep kukuh lan nekat tuna demi nglakoni titah saka Sang Guru Drona. Sakentutaning pinggir segara dheweke ngatur emosi sing timbul kaweden keraguan ing jero awak saguh lan ora dheweke renang ing samudra iku. Dikisahake ana naga segede anakan kali pamangsa iwak ning segara. Rayu liar lan ganas duweni bisa sing iso mateni sapa wae. Cangkeme kaya buah, siunge katon landhep lan cemlorot. Melilit Bima nganti mungkari ketok gurune. Nyemburake bisa kaya bayu dan saka dhuwur. Iki udah salah. Nanti akhirnya ning segara den Surya ketemu karo Dewa Cebol. Sing duwe jeneng Dewa Rene persis. Gede saka Dewa Ruci ora luwih gede dibanding epek-epek Bima. Bratasena, kowe menang segoro ana apa? Kalau berarti kita mau tahu. Tirta Pawirta iku jadi banyu suci sing ana ning jero atimu. Atimu sing kang suci iku ya jadi diriku dhewe. Nonton, pun tak pulau atas minggu. Boten kapa-napa. Kowe wis iso ngendhalike hawa nafsu. Buktine kowe wis iso ngalahke napa kuwi lan kowe selamat. Banjur Dewa Ruci marang Bratasena mlebet ing dalem raganing Dewa Ruci. Manunggal marang Dewa Ruci. Bratasena seneng banget ayem lan tentrem. Banjur Dewa Ruci ngendikan, Kuwi tegese berarti kowe wis iso ngendhalike hawa nafsumu. Hati-hati. Kowe aja wedi nek ana werta-werti ning jero sekitarmu. ing saka 5 permadi utawa sengkuni lapor marang Resi Drono. Yen Bratasena dereng uga
balik. Banjur Drono sadar marang awake. Banjur Drono nyusul Bratasena lan pungkasane Drono nemokake Bratasena gumlethak ing pinggir samudra sak sampuning Drono getun lan uga petuk marang keponakane lan sumpah bakal ngrawat Bratasena.